Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Hi, pemirsa. Alhamdulillah hari ini kabar gembira, Mbah Hi, Bunda Dewi, Repa sudah mulai membaik. Ndek bengi ya wis dahar ya. Selalu jaga kesehatan ya. Jangan lupa kita selalu bersyukur atas rezeki, atas nikmat yang dikaruniakan Allah, yang diberikan Allah. Isuk ini wis iso ngocaki tempe, enek beras yang didang, enek tempat untuk beribadah kepada Allah, untuk sholat, enek panggonan sing ora kudanan, ora kepanasan. Alhamdulillah ya Allah. Iya kok cuma bareng-bareng digoreng kabeh. Digoreng dong. Terima kasih ya pemirsa untuk selalu mengingatkan saya. Sudah Bu Yuni, jangan dipikir ketikan-ketikan yang seperti itu. Semua ketikan yang tidak benar itu sama saja dengan fitnah, karena fitnah itu suatu ketika juga ada pertanggungjawabannya. Karena kan tidak tahu sendiri, mereka hanya melihat dari yang dilihat saja beberapa menit di kamera, tidak tahu yang sebenarnya. Sudah berkomentar seperti itu. Aku diwaduli pemirsa. Itu loh Bu Yuni komentarnya di tempat Mbah Gua ngerojak ini. Iya. Aku ya Allah kok seperti ini ya. Padahal sebenarnya Mbak Indah waktu itu sakit. Bu Nani juga sudah menemui di balik kamera, Bu Nani yang mau ewah itu loh. Iya. Tapi komentarnya kok yes, gak apa-apa. Terima kasih ya untuk komentar-komentar. Anaknya Bu ya. Iya, ngewah no Mbak Nena mau manten. Insya Allah nanti kita buah ke sana ya. Bareng-bareng kok. Iya. Buah ke tempatnya Bu Rujak ya. Semoga nanti acaranya lancar ya. Amin. Acaranya lancar, kita juga baik-baik saja. Ke tempatnya Bu Nani ngono aku ya bersama dengan Bapak Goang sama Bu Rujak ya baik-baik saja. Ndek iki mak dami nyanyi aku delok dening HP aku dhewe. Nyanyi apa kuwi mak dami? Kita doakan yang terbaik. Mbah lagu ciptaane Pak Rujak sing terbaru mungkin Nduk ya. Memang ya jiwa seninya dari keluarga Mae Nduk. Seneng bermusik apa kepeceblok HP-ne. Semangat ya pemirsa. Murung wayahe urung. Tempe godhong jati digoreng sama intan. Kuwi tempene digaret-garet ngene lho, Nduk. Oh, digaret-garet ngono, di apa jenenge? Garet-garet. Sithik tok urung kabeh. Ya, masih sithik. Iya. Tempene. Urung diwalik iki. Ya urung sik tong lagi nyemplung masak langsung mbok walik. Anda suwi nek goreng tempe suwi. Ya ora suwi. Ya ora suwi, jek suwi nunggu ibu nunggu sekolah intan ket TK sampai SMA sampai lulus, jek suwi kuwi goreng tempe paling pirang menit. Terus pindah ning Jepang aku. Iya, mbiyen kan ning Cepu ya, ya. Terus pindah ning gone Jepang. Urung ini iki. Ya kok sik, sabar. Gawe konten iki. Ndek iki kan ibu awake kudu ra penak. Aku kan prai to. Nduk ibu tak leren sik ya urung nggih konten kok nek srondo awake penak. Iya Bu, semangat Bu. Semangat terus. Semangat terus. Eling disemangati intan terus. Langsung gawe konten bar nyapu. Terus kita beli bakso. Yo. Jarene ibu pengen kuwi nek dhuwit wagi
pengen melok mak malam bayi. Muga-muga. Oh enggak, ya aku gak mau nek duwe lagi, insyaallah nek wis ana rezeki Bu muni ngono, nek ana rezeki sok ben mbok kapan nek dijak mak malam nyewa elep apa ya insyaallah enek rezeki yo melo. Kan jek insyaallah to, Nduk. Muga-muga duwe rezeki. Semoga rezekine cukup. Nek ngomong cukup gitu. Cukup. Kadang nih akeh belum tentu cukup, tapi nek cukup insyaallah cukup. Papa cukup. Pengen tumbas iki sing dipingini Intan insyaallah cukup. Tenan, Nduk. Wah, iki belum tentu cukup. Jadi nek anu cukup ya. Cukup. Betul, Cus. Kok lanjut nih ya pemirsa. Iya. Bu, piye, Dok? Ibu, Intannya syuting dulu. Bu, iki teko nggone Mbak Kes. Ibu Intannya syuting dulu. Terus kene alhamdulillah. Tapi ya. Mbak Dewi entok ya, Bu. Ya Mbak Dewi dapat, Bunda Dewi, bayi yo dapat, semuanya dapat. Dari bayi dari Mbak Kes jadi gentenan gitu pemirsa. Kemarin kan beracara weweh-weweh terus ki ada sayur. Awak iki nduk senenganmu. Ya, oh, sik, Guys. Tapi Bu kok masak pun kok. Kok sama masak ki, Bu? Loh ya. Senengane enak. Iya. Wis tau Bu Yuni ki senengane ki barang gratisan, ora tahu masak nek entuk gratisan pemirsa. Walah lah senenge nggih ra kaprah nggih pemirsa nggih. Iki malah entuk rezeki. Sayur ireng, Dok. Itu sementara itu lho, Bu, dulu. Sik, Dok, Ibu tak nganu iki lho. Iya, sik diluk-diluk enteni sabar. Nanti kutah kabeh mretoli. Sik, Dok, aku ngalungi tempe sampai kutah kabeh ya Allah. Mbok rebuk sing, Dok. Ya, iki koyo jawan tewel, Bu. Iki lho. Iki lho. Oh iya bener ketoknya jangan tewel. Iki jangan iwak pitik, Dok. Iwak pitik karo endok senengane Intan. Terima kasih nggih Mbak Kes. Walah, jadi kemarin Ibu pas ater-ateran saiki genten diater-aterin neh. Begitulah pemirsa. Kehidupan rukun bertetangga, bersaudara. Alhamdulillah. Iku koyoke roti. Mbak Ismi Fajriyah, Kria. Loh, ada rotinya juga. Dimaem nanti ya. Iya, kok direbok sing ngeneh. Oke. Cus. Yes, yo. Allahumma baligh lana fima rusatana wa qina adabana. Amin. Ini jenenge sayur gethek. Lonceng, enek iwak pitike, enek endoke gitu. Wah, lah Intan pemirsa. Sambal penyet terong, tempe, nugget, ndok ceplok. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat selalu ya, Dok. Iki kok Ibu Yuni sing Ibu kok umani? Ya Allah, matur nuwun ya. Iya Bismillahirrahmanirrahim. Kriuk. Iki enak iki jangan terong. Lah, sejak tanganku. Jangan terong. Sambal terong. Sambal. Repot tak kongkon makan kosek ya wis. Tak kongkon enggak mau. Kriuk pemirsa. Tak pamah, Bu. Ya kok tuh pamah tau. Iki nugget, tempe, endok, penyet terong. Rasane piye? enak. Enak ora, Bu? Enak ya? Yang sayur terteran ada gak mbok mam?
Nanti aja aku mau nanti aja. Enak kan? Ya. Mungkin kok ibu. Gampang. Ibu pengen ambil kayu ora apa-apa kok. Ya. Hari Jumat di depan di Balai Desa Gadu, di bawah pohon beringin, acara manganan atau sedekah bumi di Sanggadu, ada kesenian langen tayub atau sindir nih pemirsa, berjoget teriak. Berak sindir sesuatu. Anak keribu, seneng anu. Ya. Undangannya jam 10 pagi. BPD, BPD, PKK, perangkat, posyandu. Undangannya kita jam 10. Nanti bancaannya rame banget pemirsa, aku nenggone sebelum sholat Jumat. Bar sholat Jumat sekitar jam 1 nanti kesenian langen tayub nanti akan segera digelar. Ya dong. Ada aku tadi juru apa iki Tan? Ibu juru apa ngene iki? Juru apa? Alhamdulillah ya Allah atas rezekimu panjenengan. Semoga kita semua diberikan kesehatan ya Allah. Iya ya. Dimanapun jenengan semua berada, dilindungi dari mara bahaya dan juga musibah. Ya. Selalu positif thinking ya. Soalnya positif thinking ki nek tak rasakno ning jero ati ki ayem damai. Nek pikiran sing ora mikir wong kae ngene, atine dhewe sing rasane kemrungsung. Wis beno wae. Semua berjalan sesuai dengan lancar, sesuai dengan takdir Allah, sesuai dengan kehendak Allah, dan semoga doa-doa kita diijabah Allah ya Dok. Untuk pejuang garis 2, semoga penantiannya segera dikabulkan Allah, yang sakit dan paringnya sembuh. Doa baik, omongan baik, ketikan baik. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kembali. Apa yang jaluk tolong nah aku? Iya, Ndang. Ini. Wes. Ibu udah manis guys. Ibu urung mak. Ibu pokoknya nomor 1 entan dulu. Ibu gampang nyusul. Bayi ngono wes. Bayi badahar bang untuk obat. Balak iri. Mantap. Sambelnya enak. Engko dilanjut lagi nih pemirsa. Cus. Bener ngene lho. Tentang ki nek mah jempalik ngene iki ya apa? Boleh ya? Boleh yo ngene. Ngene. Tan, apa jenenge? Anu takjak ning gone Mas Slamet karo Mbak Kani yo. Siapa? Ya engko sik ngenteni bakul baksone buka. Bakul bakso sing senengane kuwi lho sing numpak sepeda. Pak Kumis. Yang mene kan rong enek. Ceritanya kan titipan dari Mbak Allah kan kemarin kan ijek 2 apa dikok ning gone Mroto dulure Makjah jek sibuk terus. Nah ini kan Mbak Allah kan nitip lagi 15 paket. Iki jarene aku kan kondo ibu santai-santai saja gak popo. Lah iki masih ada 2. Engko ayo diterong gone Mas Slamet karo Mbak Kani. Lah kuwi kan mau wagih to, wong Mas Slamet karo Mbak Kani senengane cemilan kuwi mau, kuwi mang tak jupukno kuwi. Intan tak ngengei saithik kuwi. Ngono ki mang jek enek pemirsa, iki lho pemirsa. Sing ngurusi dodan antarane karo Makjah. Gitu, paketan sembako dari Mbak Allah kemarin itu. Iya nek teh mie, gula, terus beras gitu pemirsa. Ki senengane cemilan pemirsa.
menunggu cemilan-cemilan gitu pemirsa. Pun tak anterke nanti yang ampun bakule bakso buka nggih. Intan senenge lah. Padha karo ibu nek entuk terteran. Sewenenge mbayani nduk ya. Mbah Yi 1, Bunda Dewi 1, Intan 1. Iya, Bunda 1. Engko langsung rene ya. Saking gene Bu Ulin. Saking Bu Ulin. Nah, iki kunjungan manganan Gadu nggih pemirsa. Kunjungan manganan Desa Gadu. Hari Jumat iki sedo. Ah, terah-teran nggih pemirsa. Niki kerupuk gendar nggih pemirsa. Iki enek keripik nggih. Keripik menyok. Niki enten tape-tape nggih pemirsa. Terus niki enten rengginang. Rengginang. Mbak wis sampe biyon. Piye? Sampe biyon. Lah Mbak iki mang sedina wis 4 untuk kunjungan kok dulur-dulure. 4 dulur-dulure Gadu. Iki nek gak salah iki senenganku. jadah. Bu, alhamdulillah gedang rojo dalem. Nggih. Tadi kok terus langsung ngeterke kuwi mang titipane dari Mbah Allah nunggu Pak Kumis. Wong senengane bakso. Yo untuk Intan. Ini ada jangan endok, jangan iwak pitik. Masya Allah, tabarakallah. Jangan endok, jangan iwak pitik, guys. Iki tape senenganku. Iya. Tak enak dudu ya. Terima kasih nggih Bu Ulin, Pak Ulin. Iki jangan ireng. Oh, iwak. Nyah cukup kreseke tulung ah. Cukup kreseke tarik. Nah. Jangan ireng, jangan lodeh. Iya toh. Terus iki nasike sakmene kae. Lho, iki nek wong Gadu. Sesuk ngene sapa neh ngono Dek berharap-harap piye. Iki mang Intan wis kanggone Mbak Kes. Iki nggone Bu Ulin, Bunda Dewi iki mang 4 boh 5 entuke kunjungan ngene iki. Mbak Sitok, Bunda Dewi Sitok. Mbah Yi entuk dhewe, Bunda ya entuk dhewe. Sampai tidak bisa berkata-kata nih pemirsa, paling tenggene jenengan nggih masih ada nggih tradisi terteran. Jadi nek manganan saling ngeter-ngeteri ngoten lho pemirsa, berbalas makanan. Kuwi saling rukun. Iya senenganku. Ibu ya seneng kok nduk dianteri ngene iki alhamdulillah seneng. Bener omongane pemirsa ndek ini. Bu Yuni ki ra tau ngekeki wong paling pewelit terus senengnya mau gratis. Nggih betul sekali 100 yo tadi yo. Alhamdulillah. Jadah. Nek gak jadah jenang. Nah. Wis dongakno nggih pemirsa kaya jenengan sing iso bendina selalu iso weweh-weweh bendina. Rezekine jenengan sing turah-turah muga-muga nular ning aku ben aku iso kaya jenengan iso weweh-weweh bendina. Nggih. Alhamdulillah semoga doa baik kembali baik juga. Wes ayo ndang dipanasi ya. Panasi iki langsung tinggo meneh ya. Engko. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih ya Allah atas rezekine. Tapene lho, pateni ya telepon. Dadi nganterke apa kuwi sembako untuk Mas Slamet karo Mbak Kani ditunda. Engko ibu iso dhewe gak apa-apa. Engko ning episode selanjutnya gak apa-apa. Besok aku pulang rene nah sesuk yo. Saiki ape dijak renang, kon ndang persiapan. Apa klambine ayo ndang digawa rono ayo sing pembok gawa ndi? Aku pulang rene sesuk. Ya wis pulang to, mosok pera pulang. Dijak lho diparani karo Mbak Sri Wikutil. Tapi HP ku aku pulang yo. Iya tan. Wong ning Bojonegoro tok gawe konten kok gak nginep. Wis apa sing pengen mbok bawa? Ini Nggo renang iki ganti ngisorem ganti iki. Pakai sing iki. Kuwi ra apa-apa iki ra apa-apa, kuwi diganti nganggo iki. Ini dibalekno Kuwi sesuk ape tak rombak nggone Mbak Oka. Iki ben rondok panjang ditambahi kaine. Dadi rondok panjang. Wis apa sing pengen mbok gawa wis, Ndang.
Gawa salin. Lho kuwi salin sak ya. Tasmu ning ndi lah, Nduk? Loh ya. Tasnya ning ndi ya, guys? Ya niki sing noto Intan dhewe pemirsa. Mbah piye iki nek noto? Sing ning ndi? Anune tasnya dhek. Tasnya ning ndi ya? Kemarine Intan loro iki. Wes ayo Dang persiapan tasmu ndi? Ku ya, di seru-serunan. Oh, nggo seru-serunan ning kono. Ya. Nyah. Iki jane ape renang apa ape pindahan lah ya. Ate digawa. Ya nyah nang digawa iki. Enek roti barang gedang sak cengkeh. Wes jukuk kresek nes sing gedhe. Jukuk kresek iki wedak apa? Wes bingung pemirsa anggere dijak renang ngene iki. Ngombene 3 galon digawa kabeh kuwi aja lali ngombe. Ngombe ning dalan ae, Mbak. Ngombe ning dalan wae. Ya iki digawa jajane. Iki piye lah ibu nek jukuk kresek ora iso mbek nyekeli konten nggih nyekeli konten. Kuwi kotor iki, kotor kok gak kuwi. Ya wis nyah digawa iki nyah. Rene. Iki gedang lho dikandani toh ora cukup mari ibu iki jek nyekeli kamera, Nduk. Ya wis iki wae iki disuntek iki lho. Iki ya padha wae Nduk kreseke cili, Nduk. Njukuk ning jero nek kresek gedhe. Nah. Ning dhuwur kuwi lho Tan, ning dhuwur tas Tan. Sing entuk kresek gedhe iki nyah. Buka, biak. Nggih pun pemirsa iki persiapane ape berangkat renang karo Sriwi Kutil. Gawanane iki nggih pemirsa. Nah kuwi kan cukup lah Tan. Nah. Kuwi. Koneh. Wes. Lho, dienggo cemilan Tan. Iki. Iki. Wes. Kok dadi kan barenang kan ngelih to. Iki kerupuk klanthing. Nah, ngombene susu. Nah, wes sak Susu ngono. aku wis gak ngombe susu aku diet. Wis gak ngombe susu. Ya wis ki persiapane nggih kaya ape budal Haji. Amin, muga-muga omonganem ijabah Allah, Nduk. Amin. Persiapane wagi kaya ape berangkat ning luar kota doh. Nggih pun pemirsa nggih, demikian konten sederhana hari ini. Ora sida ning gone Mbak Kanim. Apa mendadak dijak renang karo Mbak. Mbok renang mbok apa mang jere Mbak Indah renang. Iya renang. Ibu renang. Wes rambutnya top apa? Ya Allah. Kena apa toh pemirsa aku saiki kok sejak wis tuwa iki kok nek geneman salah terus. Minta tolong. Sik rambutnya disisir ben rapi. Iki jukate kok iso digawa. Ya digawa. Disisiri sing apik aja ngono. Repa awake jek panas kok, Nduk, jek kudu ora penak kok melok, Nduk. Ben pemulihan tenaga sik. Nggih pun pemirsa nggih, kami pamit dulu. Demikian persiapane Intan mau berangkat. Iki rotine gawa sisan, Nduk. Nah, rotine gawa sisan. Nah, oke. Wis Ibu umani iki. Apa ki mbok gawa sisan kerupuk mbek iki? Mboten Iki sisan gawa. Tak gawani jangan ya, Nduk. Jangan mbek sego. Wes gak. Ndak kena lah gak apa-apa. Wes waret teman. Jangan. Lah ya tak gawani jangan mbek sego. Nggih pun pemirsa nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, nyah ki cekeli ngene. Sik cekeli sik. Sore kok. Madhep rene, madhep Ibu. Cus. Wes. Jangan gak, tak gawani jangan iki. Lho. Kok sore. Engko sore. Lho.